Prawira urang tas malam-malam tak butung. Orang ana tabeting kadang taruna kalau kadang reja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Abimanyu anggenipun panjenengan bocah wonten ing wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho. Abimanyu mati nanging sak mangke sampun gesang malih. Amargi kuwi ngkuli Sekar Wijayakusuma. Aduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembada, Janaka Abimanyu aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan lho. Kene menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok kula bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep iki lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sinamu kowe. Yang aja mlebu sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Go. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandur arep mlebu dibukake? Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake? Nggih. Monggo sinuwun. Ora caturan. Wis bacut nesuwe. Janaka Sembadra njaluk ngapura. Tumrong ramyang ninggang
sasangka kumenyar mangrenggo rumeng kuripangkun tanpa siring kang mas-mas murupe ing langit Mastu nopo sidem. Awi kena mastu silat mriki wang jagat karana sirang tandha kawisisaning di sono. Sono sinawu mlang mlebet mastus tantur lambaing budha jinantur tutur. Tatelo tulat-tulat ilap ing paradya. Minur situng apa-apa pramniskara karana diutum ing jaman purwa. Dinardi tameng lalata mangkat kapasran ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondhane narik runtuting basa dongeng gunung musu rasa yen dinarasaya karaos mulat saliro hanrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwo sinakup cangjar tulung becimus gemlar jeneng pagliran ya iku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Surya Candra Darung Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihang idri bawana purwo tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating kerembyang dadu padhang ing kutu-kutu alangatoga buron monom yang buron tuya dadu branan tanpa wicalan padhang trawangan naris anggiwang rawi ingkang asam merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangran iku kerabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumenus anggiwang arko katur seneblak kenan giring abang ismu jenar kabar bamar naris anggiwang basonto tanam dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenem lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa taes dangu selain kawula dasih den rasaku kaya buga ngarap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil katon sunar jagat mus katon melok dening ing keblat papat lor kidul wetan kulon sunar jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene dhateng ing kemandhani kekuwunging praja ing Astina ya ing liman benawi ya ing kuru janggala Pranto negari ngempanjang, bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah
Ripah Karto, Toto Turaharjo. Pranyoto Negari ing kedua puri padang jagat tidur kuku seaduh kuncarane turto kasus sering monco projo lah sinon tuh wow ingas tuh besaran ingat dulu projo ingas tino menang rencap lo doso ramaning sang noto doso ramaning sepuluh nomo bus mestani dulu sang noto prabu Duryudono ya prabu Joko Pitono ya prabu Suyudono ya Joyo Pitono ya Gendari Suto ya Dastrat Mojo ya Santri Pamangsah ya Sang Guru Pati, ya Kurawa Indra, ya Sanata Prabu Gandarya. Nyata lamun Alindra Gunung Agunatan ngendhak menaring jalma luhur datang kulung kelihan depan kasoring sesami. Yen to ginunggih kering jajahan luhuring keprabon sadalem mangkete nopo pinunggal kang wicarita. Risaju Sanata kepara mesti inggil menatura tulung gadhambar. Kang pinalipit ing kencana pinatik sesotyana werna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginandawi dari sajebat kasturi dina sanggaring probyada manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kaca asti panggo kang sami rupa ginebutan laring manyura kanan kiring kongas gantan ing sanata pindha prayangan blabar dumugeng pangoroan tembene kang muni ngastara sipat kamanungsane panjaya sang giwang Bathara Kuwira diwaning kesugihan ing Jawanta ing Jawi andher sanggaring para kawula nayaka mbekambir blabar yayah samudra datan tepi piwadatan kantun anung-anung tungguling praja ing Astina ingkang sampun kepareng terpepeh terpepeh pindha sata metarangan suku janggut kendodo mabukuh susila stawa mereka tuh warna risang nindyo mantri buka warasaning projo ada dalem yang paloso jenar perkino pati Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati nadan sambung ngomong bro jambul wanan parantri pinar jelong asto batal wakling sanggu minoto krono ginyo wasis pranoto toto rakiting negari ngastino Rukino Pati Haryo Sengkuni mekeraken nujum paran poro poro jeng astino pandita ing soko limo ya ing soko ponco peparap begawan durno ya sanggung boyono pandita buntas kawri sidik paningair sabarang pangantikane dadi turto kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utung bila datal moka lamun dados guruning sang yo poro soto kurowo pamungkas ing pasiban kadang raja satru ing tirta tinaraden Haryo Kartamarma ing inggih kandher blabar sanggane ing sono gantung sibo tidem madani pasiwakan dadak sakloing mangke kawis tinggal rawuhipun nata agung ing mandura sanata prabu Baladewa dadha gurawalan ing kalih sanata prabu Duryudana parandening mangke dereng kepareng medhar pangandikan binarung swaraning bendimonya mangungkung muyah meriam pusaka ing Astina katondo bilih sanata asa medhar pangandikan kumangguru jeling pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurpo risang merbengrat om
cerita non ning basa wata maneka warna peteng udana miyang panjerah sarwarama para manik noro noro wata banyo kang su mirat kenyaring teco leliwa sisiring tadi kong wimpo kekandam re saparan mangambar hongas hong hong leng-leng kati sang awan sopo sopo kengastina
Coro teket Tegal Kurunaryo Yewo Kresno Lakuniro Sireng Prasuro Miangkan Wacanaka Aung Dulur Narada Tepangyo Melu karyo Sang Bupati Sang Bupati Kebarenging abdi cumadung dawu ngger. Mundi dawu mengendika paduka anak Prabu Ngestina, anak Prabu Duryudana. Paman Loso Jenar nggih. Kadiparat anggone si paman ingsun percaya minangka dadi batal wagling maranata tata rakiting negari Ngestina. Mula diake matur marang paniro. Paman Patih Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan anak Prabu Ngestina menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nunu ninggih dadosaken suka marwata suta raos ing panah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayoga nohang resi paman ngadhep ngarsaning paniro paman Patih Loso Jenar Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan namung dereng sak sampunipun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi dawah sami-sami. Paman Loso Jenar mugi prayoga nohangiripun paman ngadhep ngarsaning maniro. Nuningge sampun mboten kirang pregi piswanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngestina. Bapa Durna. Bapa ing suka limo. Sarawu paduka Bapa Durna katuran Karaharjan. Rawuh bapa suka limo wonten negari Ngestina. Bapa neban Durna ing suka limo. Oh, astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela. Nuningge nggir tansah pinulinganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang bapa ing saka lima mangga widodane sekala sowan kula namo kemareng mung kula ngaturaken pundi astawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekake cak nanging jengandika lenggah bapa menembaning saka lima kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima nggir kawula naknan Bapa dene sira Dimas Kartomarmu. Prayogakno guru ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmu. Ha lho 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 diwaji.
sesembahan kula wonten ing Madya Pada Prapta ing dalan. Sampun mboten kirang mriki wisanipun ingkang ngrayipun Kartawarma namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Gusti Tompo siap diatur sembah lawan pun kakang. Ora wiyat pangestri pun kakang wratakna mereka daning sun. Sangganing para soto kula kang padha gandung sebo. Yayi Dimas Kartawarma. Lho iki. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Lan tatanan para wadya kula kang padha sebo ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken ingkang rai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawu paduka Koko Prabu Baladewa. Ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan panorami kunjuk Sandhapada Paduka Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura sembahan kula Koko Prabu jagat wasisaning Ubanara wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku Yayi sampun kula tampi karya bombo ngraos sing manahipun ing Roko ing Mandura asung pasganipun paduka Yayi Prabu Tumrap ing Roko ing Mandura. Namung kosok pangsulipun ing ngroko ngaturaken salam taklim kula katur mersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombo ngraos sing manah. Boten langkung kasekcanan kinjeng kanthi kula enggah Koko Prabu Baladewa. Kawula sampun boten kirang mriki wiswanipun ing ngroko ing Mandura. Mriki lenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun ambaya ngrawuh jenengan dipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu mila mrai wonten lepatipun ingkang rayi parma hamba Barana pangapsami katingal rayi Ngastina. Dene kula kumawancang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu ing Mandura. Yayi sampun ngantos wonten riya sing pangandika paduka kados pekati jernyatanipun ingkang Roko ing Mandura menika sinambiran pakaryan dados pamomonging sanggaring kadang-kadang kula para sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalaning Wancirina lajeng katimbalaning Wanciratri kula boten badhe suwala. Tertembe tansah mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina. Mas malaka selak raos sing manehipun ing Roko ing Mandura. Sasamripun kula prapta wonten Gatriya Praja Ngastina dinten sak mangke. Kaselak raos sing manahipun ing Roko daya-daya ngawuni kanipun apa ta sababipun dening kengerak Roko katimbalan sowan. Yayi menawi keparang kawdaring kathah wonten kababarna nanging liwati tumraping sanggaring para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang Roko ing Mandura. Keparang kula nedya ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ninggang driya liriwang candra kata sungo ing dias katuritan limut kapiatan ing ro kekong
kekunging bang wisi so kasih ageng pari maramanipun ngeropeng Manduro tumuntun sak mangke kula atri ambah barono dateng ngeroko babakan perkawis meniko menopo to sababipun dening paduka Yayi Prabu Amiji dateng wiswanipun ngeropeng Manduro ih wale-wale menopo anggen kula hambuyungi dateng jengandi ko Kanjeng Koko Prabu meniko istunipun sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih ngebuti babakan perkawis meniko kejawi namung jengandi ko Kanjeng Koko Prabu. Perkawis menopo Yayi? Sasampunipun ingkang rayi Buri Srawa gagar wigar anggenipun mengku dateng Para Sembadra. Inggih sapriki hangayam wana papanipun Buri Srawa mboten purun wangsul dateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dateng negari Ngastina tansah nangis ngrungkepi dateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina. Kawula Prabu dangu sangsaning dangu manah kula tumunten gadahi raos welas dateng kuring Buri Srawa. Jernyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak monggo saben dinten tansah sowan dateng garing Ngastina anyut tak dateng gegembolaning raos babakan anggenipun gandrung kalian pun Para Sembadra lajeng sak mangke Para Sembadra sampun wirengku garwa dening pun Harjuna inggih pun permadi. Iwadene mboten kendhat anggenipun tansah kepingin mengku garwa kalian pun Para Sembadra kawontenan mekaten andadosaken manah kula welas tumuntun sak mangke kula wantun-wantunaken mujo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti babagan perkawis menika upami alit Buri Srawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kalian pun Para Sembadra sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duwin ingkang rayi Ngastina ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babagan menika kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu menggah sak mangke kados pundi anggenipun Buri Srawa sageta kelampahan anyeti dhateng pun Para Sembadra. Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kara nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring dawuh kemekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun dhiripun paduka paring dawuh mekaten oh nggih sabab menawi dipun pitah Sembadra menika sampun boten legan malih Sembadra menika sampun boten kenya malih Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna mongko Buri Srawa boten kendhatangipun tansah gandrung kalian kadang kula pun Bratajaya. Mesinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Buri Srawa dasaripun jagat menika dipun gelar menika mboten namung sak godhong kelor nanging jagat menika wiyar wanodya menika mboten namung Sembadra wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya nanging jagat menika kathah para wanita-wanita minggahipun para widodari mbok menawi Buri Srawa menika gaya widodari saged kalempan jer nyatanipun Buri Srawa menika atmajaning nalindra Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa upamiya purun minggah wonten ing kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun gak jodhokaken dhateng purun Buri Srawa menika kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring nanging saking pitanganipun ing raka ing Mandura ingkang sanget-sanget anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Buri Srawa muta tuli kawontenanipun oh Prabu wonten dawuh boten maiben dhateng kawontenanipun pun Buri Srawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Koko Prabu nggih ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung.
nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita parandene mboten saged wonten ing mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani mereka tumrap kula mila mboten maneh menawi Buri Slowo nggadahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Buri Slowo nggadahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi mboten maneh leres ngendika paduka namung mugian dados ning kawuningan. Mugian dados ning kawuningan dhateng jenengipun Yai Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika. Arjuna kaliyan Wirasembadra anggenipun mangun bale wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan. Inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembadra adhi kula menika sampun nglairaken pun nang jabang bayi ingkang patutan kan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan ing ngatasé wong wis duwe anak wong wis omah-omah tumuntun kula budidaya megataken katresnanipun Buris anu Janaka kalian pun para Sembadra supados sak mangke Sembadra kula dhawuhaken kalian Burisrawa waduh yayi nyuwun pangapunten duh nyono cerak nyono sami mestani tonoto mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadahi raos kamanungsan sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kalian pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun nairaken dening Wirasembadra menika kala wau. Jagat Dewa Batur. Paman wonten dawuh. Jebul Wirasembadra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun mangun bali wisma antarasipun kadang kula pun Arjuna. Miwah Wirasembadra wujudipun jejabang ing sampun nairaken saha sampun weruh padhang hawa. Wiladara. Lah inggih menawi ing bapa ingsuk kloso jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngestina kula sumanggaaken namung nuwun sewu lho nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing linaraken dening pun Dewi Wirasembadra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa menika kemawon menawi awrat jejabang menika kala wau tumbunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhawuh kanipun Sembadra lah inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika malah nuwun sewu nggir mboten napa kula menika nglincipi carang apa-apak babar pisan mboten sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ingkang bapa ing kepatihan risak gedhakan menika menawi mboten kasembadan dhaup kalian pun Wirasembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa lho menika menapa mboten bebayani nggir tumrap kula babakan perkawis menika kedah dipun petang babakan perkawis menika kula mboten maiben panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang redanipun ingkang rayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat jeneng anak Prabu Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wirasembadra lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula menawi anak Prabu Baladewa tumunten Wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wirasembadra. Lah mriku Yai. Raos kula mbok menawi pamandharya saged raosaken. Inggih, kula saged raosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng paduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabu ing Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Nggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Monggah umpangipun Bawaduna kados pundi? Oh, estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi wayahipun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak.
Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Monggo sakmangke Janaka lan Mula Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi mboten klentu, tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Anakipun Janaka kalian pun Mula Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten, Ger? Nggih, bapak menawa leres. Tah. Monggo nembe kemawon mro dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babakan perkawis menika pancen kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembangaken bapa tuna. Kula pitados kalian patuko bapeng saka lima. Piye Kakang? Miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye. Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samrika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun mrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para Sata Kurawa, pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, mboten kok lair tok. Neng batin ya tetep mrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Tarta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iye, bawa dulu leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Loh, mestine ora kena bingung Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis wis rasa dadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya karepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho wae. Wis ngono wae rampung rasa dadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono? Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lahir iki mau. Ya aku matur, aku matur. Kakang Dina ora kaya ngene iki lha. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lungguhe ora metu wayangan iki padha. Monggo ge, sakmenika dipun penggalih. Panjenengan ora budi. Menawi awrat ing ngrayi pun Janaka kalih Kula Sembadra, ayo wis. Panjenengan sampun gagas dhateng pun Burisrawa. Nanging menawi panjenengan menika awrat dhateng Burisrawa, ya kudu mentala karo Janaka karo Kula Sembadra. Sakmenika ngaten. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Tur panjenengan mau nuwun sewu, mantunipun Prabu Salya. Panjenengan saged temen menika awet pinaringan putra-putrinipun Prabu Salya. Ayo ta. Menapa jenengan sak mangke sampun putra inggih menika pun Raden Wisata. Wayah kula piyambak. Kan tegas panjenengan anggen mangan bali semakaran pun Dewi Erawati menika lair terus sing badhe sak mangke panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Erawati menapa panjenengan awrat Janaka karo Wara Sembadra. Namung nuwun sewu menika wonten gandeng cenengipun kalian anggen pun lair batin napa mboten kaya mateni ning alas pun rampung. Napa mboten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampeyan jaman-jaman kok ngrebuk dosa. Nggih, matur nuwun. Napa kan? Nawala. Oh. Dosa iki wernane apa kula tak takon? Apa manak Prabu kula dhewe menika mboten sagah nanggung dosane? Durna sing nanggung dosane. Lho tenan kok. Kok niku dosane sapa-sapa tak tanggung? Ora bakal wedi. Dosa iki sing nakok kene mati. Ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira, ora tau. Pokoke anggere ning donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih, kudu sing sarwa putih, ketahe wong remesi. Perkara wong niku dosa apa boten ora ora ngerti, sing penting ora wong remesi. Kula tanggunge kula tak ngapun kanthi kula tanggunge. Kula tanggunge. Dosane mateni bocah kula tanggunge, dosane gati wong omah-omah kula tanggunge. Apa tanggunge? Amun dewe
depan balu, rombongan pelampung ke depan balu. Mengke dosa kula ajeng kula dumtut kali rombongan. Mboten nggih. Nggih, nggih. Wah, menjenengan boten ngerti-ngerti. Sokali mau kok kaget kaya ngoten. Kita wong sing donas-donas menang-menang. Ning dosane wah. Sake kruk. Ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh. Rambuté brodol. Kok nanggre dibuka kok tengah iki kok dibuka. Iku dosane pirang-pirang ya iki. Geng-geng. Cantre-cantre sokale mau kata. Dados sedaya menika sak mangke gumantung anak Prabu Baladewa katengi mawon panjenengan boten saged putusi kula boten saged putusi anak Prabu Durkana menapa malih ugi boten saged putusi saged dipun namung ngaturaken perkawis menika lah ingkang sampun ambil perkawis kedah saged putusi perkara menika gumantung awrat dhateng pun Bresawa menapa awrat dhateng pun Janaka lah rusyanipun napa rusya niku lho sing kudu nanggung resiko. Resiko ini pun di mereka meraya alat poros sembodro berarti jurnolok antuk berarti antar kes benar mula anak Prabu Bolo Bipo menika buatan lahir batin nonton garing sedina nena anak Prabu Bolo Bipo menika lahir batin nonton garing sedina. Oh tegesipun penjurin kemau diwan sampiri pakaryan yang ngawrat kemauan pulau kinten sagah melaksanani menika merayu lahir batin nonton sigro-sigro yang permono bonco sikurang rakit nawang sesong oh nalindrom bek marwa singsang atri kumulung ang rempak Katriku mulung mang rempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri. Waduh. Menawi caranipun mekaten kula menika persasat dipun pojokaken dhateng kawontenan. Lho semanggaten dhateng patuku kanjeng kula Prabang dipun menggali perkawis menika nggih. Jaji. Samun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling nalindra. Ingkang boten cukup dhateng kesagahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pamomonging para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ateges menawi Burisrawa sang mangke gagar widarakanipun jawab kalih menawa Sembadra. Badhiipun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula derek kecalan. Kula dinten sampangke samula tetepaken. Samun ngantos kedangon kula mapan wonten negaring Sedina kula nyuwun pamit. Kula badhe njungjuk dhateng negaring Durawati. Yayi Prabu Durawati Wara Sembadra. Samangke menawi mboten purun kula boyong wonten negaring Sedina. Wah, nadan kekadangkat kula nyambak rawe-rawe rantas malah-malah bakal kula. Thank you.
kula aturaken panuwun ing tanpa pindhah. Kawah sami-sami. Rai boten saking kula dunya, kula pinten. Kula Prabu Baladewa boten badhe sanggah nampi kewajiban menika. Oh, kula sampun ngertos. Estunipun nama Prabu Pandhira menika nggih. Kados pundi. Ah, samangke saenipun gandeng. Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goro. Tegese iso tenan, iso goro. Iki mau nang kene ngene ya, Dipati. Anak Prabu Baladewa sagah bakal megatake katresnane Janaka karo Wara Sembadra. Wara Sembadra diboyong marang Negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula aja nganti anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Harya Sengkuni ing menika dadi cucuke ngajurit. Sampeyan iki nek ra goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dudu dadi cucuke ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh. Kurawa didhawuhi supaya niti priksa anak Prabu Baladewa. Mengko anak Prabu Baladewa nika estu-estu sowan ten Negara Ndarawati megatke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane Boyong pun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggunan, dipun sembah kaping 1000, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nek, ning nek, ning nek. Ning ning nek ora? Nggih. Ateges anak Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong goro menika aja dinaik pangapura. Rencak ning dalan. Oh.
anak Prabu Balatewa. Mateni. Weh lah. Sampeyan kulo rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro lho. Loh, kula niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, ah kula enggak ero. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa dipati nggih. Abimanyu mateni, Baladewa nek ngapusi mateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mengke ari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, bungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Pak Mandaryo. Wonten dawuh. Soto kula dipun bidhalaken. Sendika ngestaken dawuh mlapat tindhaipun Kakang Prabu Mandura. Menawi ngantos dura. Anginipun badhe mejahi dhateng majanipun Sembadra, Duwin Boyong Wara Sembadra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan nata Mandura. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Leboke Pak Kunjaran. Leboke, pokoke dibondo terus leboke. Nggih. Yeah. Dewate. Pripun? Sesuk kula nek pentas ora arep nggo dolop, Dewate. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku jajane le seneng nek pung enten iki. Mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Mergo do ora duwe pemetu. Ah nggih. Nggih. Kartu warna, wonten di belakang ada Buddha no kang bodoh si pingsun kuterno datun kalau no no non para matal pasilan nyentam bayi mengis tu sing hati hati ojo kaya bucah cilik kaya wisra no dawa maneh dimas kartu warna purno gati ni panggilan sana tua so kuterno datun teluk sangking dampar kuno kenapit gambaran gading kadiran kensang jaring perombaan jadi manggung ketanggung joko palor loro ingin sami ngampir upacaran ini keprabun kawis dikang saking Mandrawa tindak nyo Sri Naranata katon gumebyar candrane. Don dawuh sinuwun. Kaget raos sing manah kula. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngawingkeng abdipun Pati Prakuto. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina ketingal mboten karenan penggalihipun menapa kula nandhang kalepatan. Menopo kulo klentu lo, kebarang kulo jumadung dawo. Sinuwun. Sinuwun Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa nyadung dawo. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngon. Bala kok tadi ketemu lo lakon sih kaya menggini. Enten apa ta? Enten apa menawi keparang ngamba barung roda tengabdi kematian Prakuto wonten dawuh ora nyono babar wisan yen pangkatku saka negara ing Mandura prapta negara Ngastina iki jebul tinemune aku kebegan lakon ing persasat suduk gunting tatu loro. Gunting niku nek dingake tatu loro nek didadekke siji gemeng tatu siji. Kowe nek ora guyon ngopo to? Kowe nek ora sembrono ngopo? Mbok iso ngerti karo kahanane Baladewa. Ngerti karo pasuryane Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura wis pirang taun? Nggih. Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalihku lagi seneng apa penggalihku lagi ora seneng iki? Kudune kowe nitik, kudune kowe apal. Nggih. Nyuwun pangapunten. Wonten menapa?
aku untuk kewajiban. Kewajiban ini pun nek tak kandak kene-kene mesti ora matuk karo kewajiban ing Bolo Dewa. Lho, lak sae napa awon? Perkara elek karo becike ku mantuk meneh nonton saka kendi. Oh, nggih. Lah terus tutno laku jandraku. Wonten pundi? Neng Dorowati. Lho, kuwi gatosipun adus. Ana perkara. Nggih, nggih. Lah berisik guyang-guyu tak pecah ndasmu. Nyuwun pangapunten. Aran ciri-ciripun kula ngaten niku. Mangkat dina iki sewawi kula dherekaken kaya jadados kok aku. Apa perintahin Baladewa, kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni ngono dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo Prakuto. Tinoning pasewakan Busana Sutra Bye.
songleng miyang sasongko wayah nyo lagya lumaras mangrengga lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jalatri kapitan ing surya dening Wangkawa Handa sumembur saking salira risang sekaring nalendra lela lela risang sekaring nalendra sukmeng nala prom setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madibya Dibya Sanata ngandika alon om niki wangsukmu no madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Koko Prabu ndadosaken ngagat sotaning manahipun ingkang rayi Durwati Rawuh Maduka kepareng kula ngaturaken pasegan pono krami Koko Prabu. Yo Kresna. Ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bayi Tampanana Yayi Prabu. Kula pundi nggo jimat paribedayan ana ing kasantosan. Mugi kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Yo Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu aku ngaturake sembahku katur yo Kakang. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Koro. Yo. Brotojaya lara ireng dak tampa, si Adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat Pangestu nipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang yo atmajamu ora kena sambe kala apa-apa. Pangestu ning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, syukur Sembadra. Kula ngenten kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Ndadani ingkang putra pringgatanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana. Lho pendika jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Diweji nglantaraken sembah bekti kunjuk Kakang Pati Udawa tak tampa tiba sepadha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Yo Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu nuwun sewu sampun kinten kula kumelancang ndadosaken kagiyat raos ing manahipun ing rayi ing Durwati dening rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan
menawi kepareng kawedharing kathah mengko suraos ing kados pundi kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken Karna Kakang Prabu Kresna. Iye kula wonten maring adhawuh. Wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Ndurawati sepisan tilik marang rajaning si adi sak kulawarga dungkap angka loro wis satrepe pun Kakang menawa dadi kadang werdane Brotajaya ya si loro ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra gone wis mangun bali wisma kelawan si Arjuna wekasan pinaringan tali ning katresnan wujude atmajaning Sembadra inggih kaya ngapa bombong penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura kasinggihan mekaten kok Prabu ya men ngene Kresna setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Gayu Prabu Ndarawati kepareng kula cemadung dawuh wonten mangandika menapa kok Prabu Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok nanging pun Kakang kuya minangka dadi kadang werdane Sembadra inggih monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak pun jen sinundul puyuh kaya kejugurkan wukir sari klepaning samudra madu kula wangsa ing Mandura dene adiku wadon Wara Sembadra wis nggendong dotong dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane si Abimanyu eh kasinggihan mekaten kabagyan iki mengkene mau aja si adita ing ngrasakake ana jumeng kulawarga Ndarawati ing padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata tegesipun ngados pundi pratanipun Kakang Nagara Ndarawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan si Abimanyu ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing tak tampa dina iki Wara Sembadra nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku si Abimanyu marang negara Mandura. Eh, Kakang Prabu. Estunipun kula mboten wantun badhe anduwa dhateng Parang Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Brotajaya. Lara ireng. Mono dawuh mopo Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndarawati ing wigati. Kepengin ngrasakake kabagyanmu, kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Siadi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela leganana penggaling Kakang Prabu Baladewa supaya Siadi budhal. Kelawan atmajamu si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling. Ya kuwi si Permadi, ya bojomu si Janaka Wara Sembadra. Wanodya yutama ngambararum ngambararum sang kusuma om gembrang-gembrang yen ngandika om piye Sembadra Kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Ndarawati mbancinde mansilaten upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyan ing Madukara dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandeng yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Alah dalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndarawati lan Mandura kuwi loro-lorone katunggal. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura, mulo jelok beda-bedake. Kowe mapan ning negara Ndarawati tan ora beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang Sangga kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak. Kepengin nuduhake Wara Sembadra lawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati.
supaya bombong penggali. Lu semangga kan datang paduka Kanjeng Koko Prabu. Sebodro. Onopo. Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu, ndak direkake Kakang Prabu Mandura. Dian Gatut Koco Tinol Mapak Tinol Mapak Karko Suto Teka Piro Kresno Angung Parto Maneher Sakti Niro Ing Ujaran Wang Wang Oh Loh Gatut Koco Wonten Imbalan Lah kok dadi sajak ora jenak nggonmu ngabiyantur ngersani wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mula tetes kula cubriya kaliyan Kanjeng Prabu Mandura babar pisan mboten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Ingkang dipun gendong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgondani, raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindhaipun Kanjeng Kuwo Prabu Mandura. Sajake kowe cubriya, mboten perkawis kula cubriya. Namung semanten lho, namung kira-kira jejagi iki mawon. Ya, kula Cah Bagus. Panggrahitaning atimu tan prabeda kaya rantamaning penggaling pun wing Durawati. Mangkat to. Awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, purba wasu tak pasrahke marang kowe Garo Kaca. Nyuwun pamit madhal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Duri. Eneng apa? Sak pengeripun Kanjeng Koko Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Kowe iki ming tiru-tiru tembunge Gatut Kaca lang ora. Mboten, Koko Prabu. Mbok ya wis, sing lante panggrahitan iki Gatut Kaca pancen tak akoni. Yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok, ra ngono to? Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki, wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkat to. Mlampaten tindak ing Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak, Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to, mangkat to. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak neng kono ora usah melu-melu. Eh, ampun ngaten kula badhe nderekaken Yai Mas Setyaki. Kanjeng Diweci. Sing ati-ati Kakang Pati. Oh. Thank you.
Dewa Narpati Dwinares Dwinares Woro Kresna Kalangkung Tresnanira Marang Dyabanon Marang Dyabanon Sinawi Oh Kakang Prabu Piye Kaget atiku bareng ora panglingi kira patih Sengkuni karo Begawan Durna Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kusik, Para Sembadra, kusik. Aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggon kepengin mboyong kelawan kowe ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kelawan Sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake lah karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina inggih Margi menapa ingkang raka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sakmangke saged ta paring daya kekuatan dhateng Sanghyang Para Sata Kurawa. Ora ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Rak ngono ta sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra e. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ai senenge ora jeneng mokal, wis seneng. Bocah ewe lah isih cilik, isih bayi. Nggih. Kan mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene barang mak yek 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 ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lah gede sikile ingkang garwa prek Samane ku senengane ngecek kali kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon Lah nggih kula niku mung ngomongke upune wae gedhe pupu garwa sampeyan Nggih nggih ning atos Nggih Menika kersanipun kados mekaten Lah mula saka kuwi Sembadra kowe ben diderekke patih sang paman patih Sengkuni lan Bapa Durna wontene Abimanyu Saka tresna tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu Lilanono tak gendonge tut wuri kalawan lakumu Apa kudu ngono Kakang Iya kudu ngono Merga pun Kakang saka tresnane kalawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ora ketang sedilo Tak kudange anakku si Abimanyu Ing Kagiat risang kapirang uri nangkul kinembit kembit dosang reknaning bawono oh bener ger Sembadra bener bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura ngono kowe mlaku dhisik karo aku karo adipati Hayo Sengkuni wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa kowe tak gendong lho Anjur ngalup kaya ngon. Anu? Bapak Durna. Nggih, mboten, mboten, nggih, mboten. Kanjeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula api si Sembadra. Oh, nggih, nggih, sak kedhawuh. Piye, Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna? Ya wis kono tak gawani anakmu aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrah aku bakal nyengsara karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku Para Sembadra.
Paman Arya wonten menapa? Kurawa bubar sarsaran. Nung sampuyang nubuk bentus pelajaripun enten apa? Senjaki kali Gatut Kaca ngamuk. Sumbarep menawi ingkang rayipun Dewara Sembadra melampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah, rak tenan to, Pak Jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Prakuta. Wonten dawuh Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kowe nek dinti ning kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo Garwa tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos-atos iki yo. Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukuntur getup ong lumimbak penyukang kumambang ong Gatut Kaca wonten timbalan bu Setyaki wonten timbalan bu Prabu. Sing akon kowe ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Hm? Ngongasahi kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pancamu dumeh kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Suralaya. Hm? Terus sapa-sapa arep coba? Saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuatos raos ing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian para soto Kurawa. Mongke ingkang gadah niat boyong. Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Wu Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng patuku Kanjeng Wu Prabu nanging sareng para soto Kurawa? Garuk Kaca, wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon, mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepmu, nek luput piye? Apa ora mirang-mirangke karo awakmu dhewe? Mriki. Barengipun Dewi Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu ra ketang sedilo. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para Srata Kurawa dene aku nggendong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ra nggendong karo Abimanyu do nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresno karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, iya. Ih, prayu dulu mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Dhe ketah wonten buktinipun. Setiap ketah wonten buktinipun. Setiaki wonten dawuh. Kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padahal aku ora krungu ya. Kowe mbudheke wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang? Nggih pitados. Nek do percaya mungkin. Ayo bali. Bali ning Gorowati rasa tetep meneh perkara iki. Iyi, ngestaken dawuh. Bali. Nuwun ngestaken dawuh. Setiaki bali. Ih, kula badhe tenguk-tenguk wonten mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iya, ngestaken dawuh. Ayo do bali. Lho iki, ngestaken dawuh kok. Ayo guys. Thank you.
Kula Dewa Narpati Tuwinares. Tuwinares swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnani ro. Prakuto wonten dawuh. Sak gedhakan iki aja cengengesan. Nggih. Mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh nggih. Iki barengipun Abimanyu wis mbok gendong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Nggih. Kuwi menyang Walas. Terus kebarengipun kowe menyang Walas. Iki. Sawise tekan Ngalas. Prakuto wonten dawuh. Aku kuwi duwe pusaka, ning kok ora ana wrangkane. Pusakaku iki golekno wrangka, Prakuto. Pusakaku iki golekno wrangka. Wrangka sing pantes, wrangka sing trep kelawan pusaka iki. Ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa. Bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura Prakuto. Ing batos wis tanggap kersaning Sanata Prabu Baladewa. Parandening mangke Patih Pragoto datan wantun nanduwa keparengipun negi Sanata Prabu Baladewa. Gureh rungeh. Penggali rekana Patih Pragoto paran marga ngarsa linambahan. Lon-lonan nanyandhak punang curiga. Inggih denasta dening Sanata Prabu Baladewa. Tiwah. Semire saking ngajenganipun mata Mandura Prabu Baladewa. Lumampah manjing wana dupi wis tebih saking nata Mandura. Gero-gero penangise sang Pragoto nganti kaya bocah cilik. Babar pisan. Lah kok dadi aku nur mulo lakon sing kaya ngene lagu to. Yen kowe abot karo kewajiban. Kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tok tindakake. Gunane apa kowe dadi patih ora mastuti marang dawuhe Nalendra. Oh, Den. Kula mboten mentala. Kula mboten mentala, Den.
keris kon goreke wrongko. Aku wis tanggap karo kersaning Siluwun Mantura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Aduh. Wah! Wah, ora bakal mentara. Sampean kula tinggal teng ngriki. Kula njaluk ngapura, Raden. Oh! Tinggal, kula cumadung dawuh. Oh, das pun tinggal. Loh, ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapa Durna. Jumbo kangenipun Bapa ing Soko Lima, anak kula Abimanyu kula titipke Praguta. Praguta kula paringi pusaka lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Praguta wis tanggap niku sasmitaning Alindra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten iki mawon. Mboten sampean kok seneng banget mergani napa? Amanu sama jenis Sembadra mboten gadahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sida gelem urang nggih. Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula samata ing gati sewai go ing dhewe. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu dinyenggol wong omah, nyenggol wong omah. Ayu elek ya ben. Nggih, nggih. Bodono. Wonten dawuh. Paman Arya, wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah nggih, nggih, mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, mawon. Iya, Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, jan. Ai sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye to? Braya tudu. Udu. Aku tak ngono ya. Heeh. Bocah tenan kok, Gong. Wah, jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hajil hubungan terang gelap. Gelap, hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuangane iki. Wah, wes. Dosane nglekepe anake tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, wes jan wes menungsa apa? Pono kawan Petro, dalem, Den. Iki sapa titi periksanen? Nih, aku sing pinter nitik kok. Lho. Lho, iki Kang Roko Ndara Abimanyu ngoten lho Ndara. Oh. Oh ya jan. Bakal Mas. Wah. Oh iya.
ngriki. Kakang Mas, panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dase. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk iki nek mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus, walah. Ah kaya mesem e. Akhire nek Ndara Angga Wijaya bul bokonge Semar. Dari ing semilak. Kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkep e. Oh wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nang ngene nggo sarung iki sing robok. Sarung cupet go sarungan. Ten. Jenengan kok iki apa kok terus-terus iki? Kok tas. Ah, nanti kok salah tak aku. Bahasa sama tu, eh. Kakang Mas panjenengan kenging menapa? Kakang menapa, Den? Bocah niku kengroko niku sajake wis sawetara teng tengah ngalas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Saking kutha Sanggoro kula yen tantulusa amangku sang tyauta manalendra mudha wonten sawenaing jejaka ingkang ngaglak tengahing wana nenggih menika ta warnane satra saking gisiking samudra atmajaning dewi anggana warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning sang Sumitra ndotong-dotong punang jabang bayi. Katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ono wujuding jejoko yang ngaglah ono yang tengah yang dedalan kowe sopo takon marang aku mburi soko yang bertapan gisi yang samudru
putraning Kanjeng Bandono Wari. Aku Bambang Andono Dewa. Bambang Andono Dewa. Iya, dasar keporo nyoto. Kowe sapa? Raden Sumitra. Raden Sumitra. Iya. Ingkang buri sapa? Aku Semar. Aku Gareng. Aku Petro. Aku Bagong. Nuwun sewu, Den. Iya, Petro. Piye? Piranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ing kegetingan. Ngeten. Monggo Ndara Abimanyu keng neraka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesthi ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing ngenten amung Bambang Andono Dewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ajeng gendak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe, no Dono. Lho. Dono Andono Dewa. Ora ngerti perkara ini malah nucuh marang Andono Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Hah? Lah kok dadi mang sia-sia ning tengahing alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku? Wis muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip pengalam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara wirang, gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar wae. Wen sisan wae pokoke anggrono wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis. Nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentrul-mentrul. Nomong gak tampo lho. Iki lho ngisor mripat iki blenduk-blenduk nek kaya kok nangis to. Ha iya. Wis bener kowe nolo garing. Ora san dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu. Kridane Andono Dewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, nolo garing. Lang lang ning driya mangung-mangung kong. Tandang ono Andono Dewa.
ngrasake kaprawiran. Nadyan lagi sedih lho, wayahe aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu. Nyoto satru pinunjuling apa-apa mrunjuling akarep. Nanging apa kira-kira kowe kuat nadai jemparinge Andana Dewa? Linepasake saka Gandewa tumancep ana ing dadamu ora sirna marga layujud dundang Raden Andana Dewa, Raden Sumitra. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumama dadane Sumitra. Jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe. Kakang Mas, Kakang Mas Abimanyu, Kakang Mas. Sampeyan dinepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah itu mancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ora ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang Andana Dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tau panah karepmu Ndara Sumitra ning ngerti ya kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampean pripun Ndara? Bagus. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudut no panahe Bagong. Nek dudut gak dud ngono. Bejo dintul-ntul ndak Kakang Mas malah kloso loro. Gegere bolong semana kok bocah. Gegere bolong kok kan ora tekan ning pati. Andana Dewa amuk legane atiku kowe. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartentu kula badhe nepataken dening pepundhen. Awit kula sampun
wantun nang gendong Kakang Mas Abimanyu kula ajak sepatus perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dhiraken kundur dhateng negari Ndrawati sepados rinukti dening Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa Bature Ndala Sumitra? Ora iso manah aja manah. Ngerti ora aku manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mujir. Setan. Panamu ora kena Ndala Sumitra. Ning kena Ndara Api manyu. Salah bocah wingi sore digendong dijak perang. Oh, aku ya anak cu. Mangkel aku. Ndarapi manyu sedo. Ndarapi manyu sedo kena panah mucok. Jan-jan cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Ora duweni atrajet pot. Ayo. Iki gamelane kok demen wae iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak tur doyak yo. Dewa nyemplung segara. Coba si arah iso nututu nyemplung. Waduh. Petro. Mau. Antil. Aku ra iso renang kok. Garing. Biasa ro adus neng kali to. Nganggo ban e. Oh. Ora iso langang e. Oh, kae malah wong sing temaman ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Lah kepeneh aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Ojur maklung ora. Petro, garing Bagong ora ngrampung ing perkara. Sedane ndara mabi mayu ditata ipatine awake dhewe. Wes. Ini ya cetek-cetek dasmu we. We mun jaluk punji aku we. Aku sing lelem. Ora orang ana lelem. Aku ngombe tenan ki lelem. Santai Gong, santai lelem. Ora usah mbegan tenan tro wis lelem. Gong ora dikelem. Ora diklekarke lelem Gong. Ini jenenge ade. Aku rasa ambekan to ya golek Semar yo. Thank you.
dewa anakku cah bagus ya gini. Sawetawis kula tuwi dateng di daratan. Nanging jebul pinanggipun. Kepanggih rubedo Kanjeng Ibu. Obat. Ana rubedo apa? Kula dipun mestani mejahi dateng lari. Tumunten kula perang kalian kadangipun lari menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lari menika sami ngoyak dateng kula. Obat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing dalem ing samudra? Nyatanipun sami wantun. Obat. Anakku nggir kono seminggira, mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Jero segara kok ana gua api banget kene, Pak. Lho. Terus? Kene ne. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jamak. Petro ya ana wong lucu senengane enggak. Welo. Wela. Anter meneh. Kyai kok kaya ngono lho. Jian wis. Kare ngententeke temenanan. Wela. Edan. Ya Tru. Ana wong bagus iki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis Semar. Nggih. Nolo garing Petruk lan kowe Bagong. Matur. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika. Kuwi ponakawanku. Piye? Lah ponakawane kok bujung-bujung datenge putra? Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Andono Warih. Andono Dewa kuwi anakku. Lah bapakne? Bapakne ya iki. Ngandel ora. Jajan. Nang ana crit nang kene crit. Telotak. Mbok ya semen kowe iki ya ngopo ngono lho. Po senengane ora. Ono apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap, sing mangdukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caosi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Mboten? Kula temokke teng alas. Lah banjur. Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemok kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian Kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup. Selin surup. Dadi perang. Kok Kang Putra ngelepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra. Neng kena Ndara Abimanyu. Loh. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu sedong Ndara. Nuwari. Wonten paring adil. Bab iki ora kena disangga entek. Mesthi ana lakon ingkang tumiba lawanat majaku Abimanyu. Manjinga Kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Donawari. Tenan ora. Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Truk.
Nek Ndara Janaka iki nempungke Andana Pari karo Andana Dewa iki garwa lan anake aku ora setuju. Oh. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka iki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu Sembut. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Sri Kandi, aku jane ora patok matok. Larasati, ora cocok. Manuhara, kuwi meneh. Oh. Dadi kuwi jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to. Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, men. Kowe iki ya ngapa mbok gogok nang kono kuwi? Ngenteni kowe kowe. Apa kene sar siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kalabalabaton lirgin sanging risang mawe gandrung toro iya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene si adiwis rawuh ning negara Ndarawati iya merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kakang Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur purwa madya wusanane samendhang ora ning ngarembit iya ya mung si adi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo payo katemping samirana Kresna kakangku wo kula ingkang sowan wo wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dam. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to, jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon sanget si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Oh. Kau Prabu, sepinten kalepatan kulo diagung pangaksami, kau Prabu, kulo sampun lirwo, kacarios, kakang Semar sumusul dateng kulo, matur bile Abimanyu pejah, iyo, kau Prabu, tok tangisono wis ora ana gunane, wong Abimanyu wis tekaning mati, ngibarate lohmu nganti dadi getih. Ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarepane dirukti dening Sumitra Janaka. Kowe ngopo kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek
Wis diungguli kembang kula bali ora urip. Nangis ku pilek. Tak kira nek nangis bul pilek. Pokoke ora bu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisono tanpa guna. Ya mong saiki kewajibane wong lanang aku tak takon karo kowe coba wangsulana. Yen bojone diarah karo wong mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kakang Prabu Mandura, jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosek janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk iki ya ngapa nyuwuk barang iki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu Kawatawatana. Sedika. Ngastina Maha Prabu Duryudana lan ngandika aduh harining sunwerku utara Mbodro ana dawuhmu apa sinuwun aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kakang Prabu Baladewa dipinangkani ora kitang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbui marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening atmajamu. Iya Kakang Prabu aku mengkari manut. Weh Sembadra mapan ning taman kono. Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa aku manut Kakang. Janaka dasar keporo nyoto. Loh, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhane menungsa, menungsa Ngastina. Apa tumon ning atase Nalindrogung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak utung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Eh, adalah. Ngeten nggih. Iya. Padhake apa? Ming disumbari karo ndaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat, klepat, klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok.
melayu sifat kuping Petro nun Sembodro menyang endi bendaramu kula ceke. Teng Taman Negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Ah semeng mriku pripun? Ojo. Kok ojo? Mengko ndak tempuk. Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, opo Petro? Mboten sampe mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane. Aku wis ra duwe bojo. Lah Ndara Janaka, anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? Angge. Lah iya. Tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, dipikir ya ngonten niku. Iya. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita to mbahane wong ra omong gitu. Iya. Mun sampeyan niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampeyan niku ora tak ora perlu gendong, ora perlu meneng-neng, ora perlu ngateni popok. Kula sing ngateni popok wis sing ngurung. Kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Angge. Mane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresno sampeyan karo sampeyan niku tresno banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing ngasing tresno karo wong wadon. Kuwi mau omongan apa bete? Boten omong napa-napa. Padake aku ra krungu. Nggo teng rika nggo kelire kosong. Ora apa-apa. Sembodro, apa ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kelero ayo bali Sembodro. Kasih. Pun Sembodro pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembodro Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok ora Bu. Kula wis nyandang cara manten kula dicaupke karo Mbok Bodro. Dicaupke karo Mbok Bodro ora Bu. Bratajaya. Kula usik. Nggih, pun mboten kuat nih. Kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodro jane wis prapen negara Ngastina. Abimanyu wis tekan ning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina? Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Oh, ora bukdasaken ngerbataken Wara Sembodro kula pengen caup karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawa nanti Janaka. Thank you.
babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pengendika paduka ngrepa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawa nyaosaken dhateng pun Sembadra. Lah kok jebul? Mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun ngados pundi? Yo, pancen tak jarak. Mergo aku tening ngesan ing sibule Slawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan para Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggap ala, ning niatku iki pitungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun pirsa. Sembadra iki tadi bojone Janaka iki gros atine. Janaka iki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning kasatyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purik ana negara Indrawati. Mula tinimbangane para Sembadra iki lara ati, timane para Sembadra iki tansah kagol-kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingin saged mangertosi mukti lan marmipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra lan Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati-gati. Ngomong liwat, bungo-bungo. Deg-degan. Itu, Petro itu ngomong tinggal. Dan penjenengan ada wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasa ora liwat kini kok tak liwat kini. Pokoknya tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menaik mboten maringaken. Rawira orang tas malam-malam tak butung. Orang ada tak beting kadang taruno kalau kadang merdo. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Menang-menang aja. Pokoknya di bojo arti jalo sampai doi karena pipi. Terus Den. Mutar. Mutar. Lagi orang. Tidak dadamu. Tidak dadamu. Oh, kapokmu kapan? Anggapnya sampai naik dewe orang. Sopo-sopo arti kalaki, sopo-sopo arti kalaki. Apa rumah sama Ndoro Kudoro di karo sampean? Pakar timu sing kaya kane kiki. Ndoro Abimanyu sing bocapi kusture kesempiwa ing aradan. Paham? Sing kenceng Den. Ayo, mutar. Mutar kowe. Anggepe apa? Kulke den mesakake. Niki keng roko. Kadang werda. Mencla-mencle. Hei. Ana adine. Sowo. Iye. Mundur. Doro. Opo. Diluari. Aduh, rasa megan aku. Rasa megan. Oksigen mau piye? Hus. Ih, ra kena. Asu apa itu? Perku Doro diculke. Waduh. Wah, mati ya. Werkudara. Wah, ngolong gantang pun Kakang tanpa dinai waktu ditendangi sak winane dhewe. Upama dudu Baladewa tekan ing pati iki mau. Ben. Rasake. Kapok ora? Ya, ya saku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa Mas tasih badhe misaken Sembadra lan Janaka? Ora.
Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten teleng ing wana nalika semanten ngantos dumugining pejah. Lho, Abimanyu mati nangkung samangke sampun gesang malih. Amargi kula ngkuli Sekar Wijaya Kusuma. Aduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembada, Janaka Abimanyu aku njaluk ngapura, aku njaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kenging menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok kula bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sinamu kowe. Yang aja mlebu sinten? Aku. Wah nggih monggo. Go. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora bumandur arep mlebu dibukake. Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun. Ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra njaluk ngapura. Ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak Kurawamu tak gawe sungsang bawana bali. Warga Dara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki Cah Bagus. Samadange jagat tuk mungu-mungu paning sak pucaking wuger marebak bangsu mirat keneng sorote ing surya mega lan gunung-gunung. Alhamdulillah. Pun paripurna purwa madyawusana. Mboten wonten alangan sedaya. Lancar rancak ngantos paripurna nggih, Den. Yo. Lampaning ringgit purwa menika sayekti menarya Karca Benggala ingkang sae monggo. Saged kinarya sangu anggenipun menapaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo, Semar. Sura sudrajaning kang ret. Suwah brasta kaping olah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Kula sak rencang gedonga muga-muga laringing dipun supitaken sageta dados laringing soleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.
Lajeng kula ya ngerti, wetonipun Antasinem niku kula ngerti. Wong loro niku nuwun sewu, Janaka mboten metung, Werkudara ora metung. Ning saking saka 5 kula niku jane wis ngetung. Bocah iki ku nek nganti kelakon rabi ora bakal langgeng gone mangun Bali Wisma. Merga tanganipun temandang dalem mriku turah setunggal utawa siji tegese pegat pati. Nek dilakoni terus bakal mati dhisik sing lanang apa mati dhisik sing wedok. Tegese Antasena bakal dadi dudha Jenakawati bakal dadi rondo. Anek, Lesmana menika trimah ngarah rondo wae ngenteni dhewe ora apa-apa. Mila ingkang saking menika, nggih. Samangke ngaten kemawon. Janaka dipun tembung kanthi sae-sae. Lajeng mangke Lesmana Mandraka remen dipun aturaken kalianipun Janaka supaya dipun dhapaken kalianipun Jenakawati. Nuwun sewu, Bapa. Menawi ngantos kadenangan para Pandhawa langkung-langkung kadenangan kadang kula Yai Blotosena inggih Werkudara ing Jodipati menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Werkudara niku sapa? Werkudara niku murid kula. Murid kula sing paling tuwajo niku Werkudara. Werkudara Antasena golekne wong wedok liya ya. Iki Jenakawati arep dipek Lesmana. Werkudara tentu saguh mboten badhe wonten badal dawuhipun Begawan Duna. Semaur iya. Iko. Ong duare ningsun ong Bapa Prabu Baladewa kados undi Yayi menawi ngendikanipun Begawan Durna menika kala wawleres mboten namung bapa penemban Durna ing sagang nglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara nanging klebet ing roko ing Mandura ugi sagah nglamaraken anak kula Lesmana Mandra Kumara Baduna, wonten dawuh. Kelairanipun Jenakawati lan Antasena menika saestunipun gunggung, turahipun setunggal. Yakin. Menika sampun boten badhe dipun wangsuli malih, menika sampun dipun tetepaken turah setunggal. Tegesipun menawi Antasena kan Jenakawati menika kelam Pandhawa menika mangke badhe pegat pati dadi dudha utawa randha. Mekaten. Inggih. Dados menawipun jenengan menika gagalaken Jenakawati anipun dakwa Antasena menika ateges panjenengan menika ngeman putranipun Janaka ngeman karo anake Werkudara panjenengan netepi minangka dadi wong tuwa. Oh ngaten nggih. Niku saestu. Lho napa kula tau gegara to, Nger? Kula niku pendhita ora nate gara, Pamanario. Wonten dawuh. Mlayu dolo ngaten bawa Durna paring dawuh mekaten tegesipun kula ya melu urun-urun nyelametake anake Werkudara menapa dewe anake Janaka. Lah rak ngaten. Paman Plaza Jenar wonten dawuh nggih Timbalana anak kula Lesmana Mandra Kumara swatos sowan ngabiyantara kula nokno madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Plaza Jenar Thank you.
Sinongwati Sinongwati cakap kinari among Mbak Lumembak Ombak ing samudra Dan jangan Paman Aryo wonten dawuh nggih sampun minanggih kalian anak kula meninggi sampun munggingkal kadanguwa ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina Paman Blasa Jenar Lenggah Prayogi kula nengestaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul durmendem jero karo wong tuwa aja mung kanthek ning pangucap kababaro dadi pakarti Lesmana Mandra Kumara Atmajaku Padurarjo sak praptamu Lesmana Mandra Kumara Nun Amet pasang kaliman tabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang towang linepatna ing tulamanu rama yo kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo ngersa waduka Kanjeng Rama yo tak tampa pangestu tampanana kula pundi engga jejimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestu maduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana yo Lesmana inggih Rama prayoga nunggon mulenggah ana ing ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa waduka Kanjeng Rama Prabu iya Lesmana iya lho aja wangsulan nggih nyuwun pangapunten Rama wayah Mas Katuran Karaharjan Eyang Patih Sengkuni Wilujeng Eyang Bekti kula katur ngersanipun Eyang Patih. Inggih kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Inggih Eyang rinten dalu mboten kendhat anggrem kula ndedonga. Mugi Eyang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca. Malah mujek-mujeke modar iki. Inggih matur nuwun. Inggih Yang Patih. Jagat Dewa Bathara. Anakku nggih anakku Lesmana. Padurarjo sak praptamu. Nun inggih wa Prabu Baladewa. Wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wong. Yo tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampanana. Kula pun dienggo jejimat paripen dayanana ing kasantosan. Iya, prayogakno nggon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Kaya cah SD jaman biyen. Kalimate iki lho. Oh, lho kok sik. Kusih Lesmana aja disaurin dhisik.
padha rarjo sak praptamu Lesmana, putuku nggih wong gagah, wong bagus. Lesmana Mandra Kumara. Eyang Penemban Durna. Iya, iya aku mbahmu Sukalima. Kula ngaturaken sembah bekti kula katur yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune simbah tampanana ya, Nggih. Pangestune simbah tampanana cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh, heeh. Dek Senin kula dolan teng Sukalima lomba. Loh, apa iya? Nggih. Ning Eyang Durna mboten wonten. Sing wonten Mbah Putri. Kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki. Wis kono sakaremu, sakaremu. Tajane ndi Mbahmu Putri? Namung mlampah, mlampah mawon. Ternyata nggih lumayan sekeca. Mula aku tuman. Nggih, Eyang. Prayoga ana lunggamu ya Lesmana putuku cah bagus. Sampun mboten kirang prayogi Eyang Penemban Durna. Iya, iya, heeh. Lek karto mboten bagekke. Lek karto sapa? Lek karto Marmo. Anak kula semono padha rarjo sak pratamu. Milujeng, Lek. Bekti kula konjuk. Tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana nggir cah bagus. Kula pundi engko jimat paripe, Rama. Ada sesuatu. Teka maduka Kanjeng Rama nimbali dateng ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana, wonten dawuh. Telung dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho, menika rak pas syuting to. Aja edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo swijining wanita. Wo, masalah niku to. Yo. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dawuh trimo to entrengake patimu. Trimo tekaning batin ora iso dhaup karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, janjane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ing kemekaten, raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumahing bumi kureping langit ingkang saged ngerubuhaken bebeteng jiwa kasatrian kula kejawi namung menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane ora laras kajenge. Ya ya wis. Lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih, niku rak cakepan gubuk asmara to. Langge niku kula teng ngimpen niku ketemu kare Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi. Nggih. Teng riku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cedhaki dheweke malah sajak kaya mbebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati, Jenakawati. Kula genti dijiwit ngen weteng cemol. Ora sronta. Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. Nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben.
Wiwit dina niku kula ora iso lali ale Jenakawati dhewe ya prasetya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama mboten saged ngrabehaken kula kaliyan Jenakawati, kula pun tuku dadung. Ajeng nggih napa? Adung nggih kula gantung. Tinimbangane urip ora klakon dhaup karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ngara wong wadon ora tau klakon. Ming pengangen-angen tok. Nalika kula ngara pergiwa kalah karo Gatotkaca. Nalika kula ngara Pergiwati kalah karo Pancala. Prontawati kalah karo Petro. Ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mie ayam merah kelakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sabanjure nyumet rokok sik. Iya. Datuloyo aja nganti tumindak kaya ngono. Mboten apa-apa, Rama. Sabanjure. Mula dinten samangke nek nganti kula ora klakon dhaup. Kalih Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat Kalimurda, kula wis ngeduk sumur. Ajeng nggih napa? Nyemplung. Ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana, Ratu Gong Binatara, Sugebanda, Sugebandhu. Bandane seprapat jagat arep kula niku saben dina dibyuki Brana Picis, nek kula ora iso nyanding wong wadon, lah. Mboten iso ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip? Dina mengentake sabun. Terus gunane napa cobi kula tak takon. Pendak-pendak wong wedok kula cedhak ya ora gelem, wong wedok kula cedhak ya ora gelem. Bakul mie ayam kula cedhake mboten pulun. Wingi nyedhak bakul otek keprok cuek ndas kula. Yai, menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget ngen putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu. Ming kepengin dhaup kok ora kelakon dhaup. Edan tenan. Rama. Iya. Alun iki kudu kelakon nggih, Rom. Kula dhaup kalih Jenakawati. Iya. Iya. Nek kula mboten ninggal dhaup, kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa. Pendak semua kliwon dijak ngidul. Entek okeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Iya. Nggih, sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah, sampean sing aja-aja iku. Pendanaan kasatrian kula menipis. Merga sulah bawane para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama? Iya, iya. Kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, pripun? Kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-atang dados batang Rama. Piye iki kok mung do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki.
tembungku blas ora dipercaya babar blas Rama. Ma. Iya. Menawi ngantos kula mboten kelampahan dhawuh kalih Jenaka Wati, kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku kemeng ora dipercaya karo wong wedo. Lha apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku wa Mandura. Piye? Menika atur kula wa monggo enggal sami dipun respon. Sampun ngantos sami kendelan kemawon wa. Kagat risang kapirangu pinanggul kinempet kampet. Ong dosang retnaning bawono yosito kang walang adi yosito kang kudu kering yosi tukang nasing tias ing ong ong jagat diupadro jagat bangis cengoro lesmolo wonten dawowo rembukan jroning datul ya iki mau ora kejaba amung rembug gonmu tresna karo Jenakawati. Nggih. Bapa Durna wis paring dawuh. Yen etungane lair Jenakawati karo Antasena, pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung anggo panca suda mau turai siji tegese pegat pati, yen ora dadi duda mesti dadi randha. Mula wis padha sarembug yen dina samengko Janakawati ya Janakawati bakal tak pisah karo Antasena. Bakal tak paringe kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Ah iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi Mbahmu saka lima Lesmana. Dados niki pun sami sarembung nek kula ajeng jawab karo Janakawati. Heeh, mengkono nggih. Yo, mengkono nggih. La taladul ayo. Lah senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe-awe. Asik. Matur nuwun nggih, Wo. Yo, matur nuwun. Nggih, wah mengke nek kelakon. Jenakawati saking madu kok ora ajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondong putri ngangge jempono joli-jolan mboten beto jempono joli-jolan pamondong yang manten putri ning Jenaka Wati ajeng kula pondong ladalah saking mriko tekan kasatrian ajeng kula gendong tekan kasatrian terus kesel kabeh turu kabeh ora sida ngopo-ngopo ora entu gawe. Ya wis monggo sakaremu. Nggih, ning estu ta wa. Tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mutar paman Janaka. Entuk mungsa wa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janakawati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu, mesti nesu. Gawa nenggala, gawa. Ah, ora ana sing wani. Bapa Durna gawa napa? Aku ora gawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Oh ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki arep nggo ngapa? Padahal pegawe PLN wae.